bakal antuk pangan yen ora ana bangke. Ora bakal bisa ngombe yen ora ana banyu tumumpang watu. Wis cantrik, ayo munggah. Sanggar pamujan, aku diderek. Oh nggih, kula dherekaken menembang. Kakang wis sowan Sang Tapa, wis didukani apa ora kowe? Malah ora mung didukani, Kang. Aku dijempalani wektu kalunggan iki Sang Tapa Begawan Sakri saya duka. Malah kaweca wijiling lesan awake dhewe wong loro wis ora diparengke suwitana pertapan giri sarangan, Kang. Awake dhewe ditundung lunga saka pertapan. Wiladal. Ya wis. Ayo padha dilakoni pancen kodrating dewa awake dhewe kudu ngono. Wis ora bisa aweh wangsulan meneh jar awake dhewe iki wis tumindak luput. Wis ayo wong loro bebarengan. Wis sak paran-paran di ya tak tutke lagumu, Kakang. Kacarita Garuda kekalih Sang Gagak Seta lan Keng Rayi wulungan duka. Kekalipun ketingal ana longso suarane kapireng galik-galik amelas asih ing nampa upatane Sang Tapa Begawan Sakri. Noyah-nayuh Baskara Titimangsa Garuda kekalih dumugi benjang akhir tempi. Ing kono bisa nyawang pangan nanging kaya dene bangke, yen tom nyawang bangke kaya dene pangan. Yen nyawang tirta jebul iku ludira. Lan upatane Sang Tapa noyah-nayuh dawata marangake Garuda kekalih datan bisa ngunjuk yen to tanpa ana banyu tumpang kayu utawa watu.
ing kesing carita gelis kang amunggil kawi. Kocapa ing cumondhok wenten kisi ing Bengawan Swilu Gonggo. Ana jalma kekalih kagungan putri ingkang kakung aran Kaki Panjolo. Ingkang putri Nyai Panjolo. Kaki Panjolo wiwit purwakani makarti misaya mina. Ngupadi mina wenten saklebeting Bengawan Swilu Gonggo. Sami lenggah kaliyan ingkang rayi mangkur cipta renggani kang diring kawi sing ladi. Bakne. Apa bapakne? Ah, jan dina iku wis siale la jamak-jamak. Aku golek iwak esuk tekan yahene blas jan tanpa oleh situk itu. Iki apa pancen dewa kuwi wis jeleh anggone andum para pangan karo awake dhewe kaya mbane. Jagat aku lak wis kandha to bapakne lerenana lemu golek iwak. Wong saknyatane wong bebrayan wong omah-omah saiki ragate akeh. Akeh banget. Wis jajal dinggo mangan wong loro wae. Lehmu golek iwak ora bakal nyukupi. Mula saka kuwi aku to wis kandha lerena lehmu nyambut gawe golek iwak. Wis tuwa, wis sepuh sampean kuwi. Aja saba kali wae. Wis ngene wae ditinggalke. Diguwang pancinge, diguwang jalane. Saiki makarya golek gawean liya ora yo akeh to bapakne. Aku ki kadang wis hobi ya. Aku tenan kon leren-lehku golek iwak. Terima modal. Yakin kuwi. Ning paling dina iki mbokne gek ora dipalingi rejeki kok mbokne. Jagat. Kaya ngono kok ya anggepe kaya wis bisa nyukupi sak barange. Monggo ngene ya bapakne wong awake dhewe iki le bebrayan ya sakwentara. Awake dhewe durung diparingi wong-wongan ambuk ya saiki kepiye carane? Ayo padha mikir supaya awake dhewe iki mengko banjur diparingi anak ngono lho bapakne. Bab kuwi iki aku nomor loro iki. Sing pokok iki keseneng aku golek iwak kudu ketulutan. Ande jane nek iso mikir sing jambal iki sing mali lan di anakku ora mergo aku kok. Ning pancen kowe sing gabuk. Jagat nek kuwi yo waton-atoni atine wong wadon. Kok yo ngarani aku gabuk kuwi dasare apa jajal? Wis saiki ngene wae apa piye? Golek tondo katemenan. Katemenan apa? Ha wong wedok iki bebasane sawah. Aku wong lanang kuwi winih. Ha winih kok ngene kok sawahe ditandur setukul mergo sawah sing elek kuwi sawahmu. Oh iya, saiki ngene wae wis to, ditodi tenan. Saiki ayo padha lunga. Kowe golek sawah sing anggapmu subur, ning aku ya lilanana. Aku tak golek winih sing anggapku apik. Mengko sing tukul tekmu apa tekku? Aja edan kowe. Iki dhewe gawe ilang aku kowe. Senengane kok apa-apa dibodoki wong wadon, ana alane wong wadon. Yo karepe kepiye coba? Aku bijane piye? Aku nek kok ninggalke aku golek iwak aku tenan trimo. Tenan trimo ngedal kendang tenan aku. Yakin kuwi. Piye to? Wah, ning jenenge mancing iki paling enak ki nek pancinge dipangan. Wis. Le nalik iki kaya nalik kemben. Pita lak sak gelmele kandha wong wis tuwa kok ruwasaku ora nalar. Tuwa ki lak kene rono. Kene rene. Masih seperti yang dulu.
Mbok yo nyebut bapakne aja sak geleme dhewe. Wis leren wae le golek iwak. Golek gawean liya ora akeh, apa miyaga apa dadi apa tukang batu. Ora oleh dhuwit. Miyaga. Awe anak yaga tenan. Moncele apa? Sak moncal-moncale yaga ya mung dapusi sing ngalep. Anak aku tenan. Nimbang dadi buntet mung kopat kapit ayo cilikake dadi silah. Nimbang dadi buntet gajah mung dadi silah tikus. Yo gelem-geleme. Kita sing jenenge wong ora tanggung jawab, ora bisa mrenahke menang makarti ya kaya kowe kuwi. Mbak ini Apa? berdua. Kae tengah kali kae kok ana iwak gede banget ngelomba kae lho, Mbak ini. Wulu to. Tenane bapakne. Kae wulu ki. Wuh, kepete. Ambane lah jamak-jamak. Ya rasa ngono. Iya ya bapakne kok dadi ono kaya ono iwak Gede banget nek jan wah. Seneng tenan nek iso kena tenan kae. Wis saiki ngene wae bapakne coba uncal ana jala. Uncal ana jala mbok menawa kae mengko kena. Kok wisaya. Wah, mundur kene. Wah, jatuh. Jeng banyune nganti muncat-muncat. Wis jajal tak uncalane jala ya, Mbakne. Wis jalanen bapakne. Tenan. Wis kowe tunggu nang kono mung anggel kena tonjot nang. Mina kang kadulu ageng sigra den uncali jala marang kaki Panjala kawitra bombong jroning penggalih dupi uninga ana mina lodan kang sak lawon-lawon gedhe. Jagat ana iwak kok semono gedene ya bapakne Dan gede tenan iki. Dan dumbo. Itu banget. Ana iwak kok jan sak buak. Ki kepete. Jagat seneng sirahe semene gedene ya bapak. Iya. Kadang iwak juara. Ana iwak kok juara. Iki ngene wae mbokne iki mengko tak rencake mengko tak cuwil-cuwile yuk daginge padah ana tenggo. Sesuk tak calone duwite awake dhewe ukih kae. Jagat. Aku seneng tenan bapak. Wih, lak jeneng to, seneng bae ngono gedhi. Kadek cocok nyepeleke karo wong lanang. Wis iki tak lajange mengko gek wadano nang tenggok ya mbokne. Iya wis.
randene kok kowe nggawa apa iki bapakne Kendogo apa? Tak kandhani. Iwake mau mboten tak lajang, jelone iki ana ikine. Jagat. Iki kok nyolowadi temen iki jane wujud apa to bapakne? Iki nek ya kleru kaya dene cupu manik Astagina. Gina luwing. Yo Kendogo. Jagat kok le mencorot Genah Mas to. Mas iki. Iki mau ana ngendi? Ning delone iwak. Tak belek bekekek ngene iki tetak-tetek iki jedol iki. Habis tau menciri ta? Kau untune samidi. Awake dhewe calon sugih kae engko daginge kok dol payu akeh. Iki sesuk didol awake dhewe saya sugih. Ngono. Ning ngene ya bapakne tak kandhani. Aja seneng-seneng mergo kowe oleh iki bisa kelakon kanthi barang iki nggawa cilakane awake dhewe. Ha sebabe? Coba, iki tak kira sing kagungan iku ora mung sembarangan ing titah bisa kelakon jejering ngaluhur. Yen nganti upama barang iki ilang ketemu ana papane dhewe, awake dhewe iso didakwa tumindak apa angkara, culika, durjana, Diljana minju. Yuk piye? Saiki ngene wae. Iki daturke lurahe. Awake dhewe lapor karo Pak Lurah yen awake dhewe nemu barang iki. Lurah apa Demang padha wae. Engko dakali lurahe. Ora wis ta ora bakal dakali. Ning ngene dicecak dulunge tak aturke Pak Lurah, iki tak buka tutupi. Wis karepmu Mbok menawa engko njelo ana Mas Picis lho jeblone peni-peni lho dipeni. ngono ya apik. Tak tutupe tak bukae ya Iya. Kacarita sigra binuka tutuping Kendogo. Kaget kadaya kawekasan dupiuni ngomijil Sang Jayu Dewi Durgandini saking madyaning Kendogo. Kawitra kaget kadaya kawekasan kaki Panjala. Wanita yutama ngambar arum ngambar arum sang kusuma ya tal maur madu bronto Madu Bronto gembrang-gembrang yen ngandika
Kacang manudya katolang gendring manis jagat iki lakon apa bapane lakon dadi jroning kendhoga ana bocah wadon ayune ora jamak-jamak ning senajan tata gelar ayu ning kok duwe cacat gandane amis banget. Ya wong ki ya dadak ngono ngono sing wong elek ambune wangi ya ngono. Ngetek ayu ambune entek ya akeh. Kaya wong ya meno aja cocok masalah ambu sing pokok kuwi jejele wong wedok. Iya. Wis jajal takonono bapakne. Ola kowe bocah ndi nok kok dadi manggon nang cupu. Jagat bapa aku tak matur. Ning sadurunge aku tak takon bapa lan biyung iki saknyatane sapa? Aku Panjala. Aku sing cok gawene golek iwak nang Kali Gangga kene. Aku sisiane Kaki Panjala, aku Nyai Panjala nduk. Jagat. Ya wale-wale apa ya bapa aku tak matur. Saknyatane aku iki putrane Rama Prabu Basukiswara ing Kraton Wirata. Kekasihku Dewi Durgandini bapa. Wiladala. Dadi sampeyan pepundhen kula Dewi Durgandini. Iya, tuk. Malah ngetoprak barang. Jagat dadi paduka putranipun Prabu Basukiswara. Iya, biyung. Lah kok dumados wonten sak lebeting kendhoga ingkang mangka dipun mangsa minalodan. Tatkala semono Wirata nampa piswane abdi saka pertapan Giri Sarangan gagak seta lan apa wulungan ndaka. Bakal mboyong marang aku, jer aku bakal dijatukramakake marang putra ing pertapan Bambang Palasara bapa. Oh. Anjur sak banjure gandeng gagak seta menawa wujud iwen upamata bareng laku karo aku rak kronden laku aku dilebokake jroning kendhoga. Banjur aku dimut karo gagak seta diboyong ana pertapan. Nanging aku ora ngira babar pisan kok aku banjur ana sakjroning iwak. Cocok sing dikandhake karo biyung Panjala. Aku ana jroning kendhoga kek mongko kaya dini nyolowati banget. Purwakane aku digawa karo manuk Garuda. Kok banjur aku ana jroning nina iki kepiye bapa? Kaya aku ki golek iwak, lah sedina deki oleh wader loro. Njur ana iwak njula, iwak lodan ki mau tak jolo ngono lho. Yo tak berek. Jerone kono kendhagane jebul kendhaga tak buka isi kowe. Wis saking ngene wae yo apa biyung. Wektu kalunggan iki aku ras wedya bakal kondur nang Wirata nanging aku tak titip jiwa ragaku. Senajan to aku kanthi wujud kaya mengkene darbe cacat gondo amis. Merga sangka suwene nggonku mapan ana gembunging mina. Mula kang sangka iku kejaba aku kekasih Durgandini, aku bakal kekasih Dewi Loro Amis bapa. Oh, dadi loro amis yo Durgandini. Iya, ayo ya apa-apa. Kaping pindhone aku bakal suwita nang ngersane bapa lan biyung. Aku-akunen yen to anakmu ya bapa. Ya tenang, iki jenenge bejo kemayangan sinujek wati jagat raya kinaya momong. Oh. Aku ki kaya-kaya mayang-mayang kae. Delok pungkring mayang kok ora dileh.
wong edan ora malah suluk barang suluk bliru kok. Blore aku tau ngluwat lho. Kok ngono kok dienggo pamer mangsa mandi yo. Dadi kowe lek melu aku. Iya, Bapak. Iki ngene mbokne gandeng lara wis karo melu dhewe. Ayo ora apa-apa. Iki dewa Gusti paling kanugrahan. Awake dhewe dianak ning Durgandini arep ngawu-awu wong tuwa. Awake dhewe kepeksa momong karo bocah iki. Ya ora apa-apa. Saiki ngene yo biyung Bapak aku tak matur. Aja banjur padha darbi rasa kang subriya marang lakon kang padha disandang. Aku dawuh kanggo ngundhakake rezekimu wektu kalunggan iki lerenama lehmu golek iwak. Nanging wektu kalunggan iki malah gawe prau wae Bapa. Prau dienggo apa? Gawe prau susun loro. Sing susun ngisor mengko tak nggone tapa banjur kang susun dhuwur nggonen aweh pitulungan marang para pawongan sing padha nyabrang bengawan kene Bapa mengko mesti bakal bisa ngundhakake marang rezekimu sak keluarga. Oh ala ngono awake dhewe kudu gawe plau mbokne. Wis saking ngene wae tot Desti apa pengendikane putrane anake dhewe wis kono gawe prau. Ah jane ya aku tak gawe prau kontenono ya nak wae. Jagat gini iki pinter temen kowe bapakne gawe prau ya cepet dadi. Ketoke wong kluntah-kluntuh kok ngono kok ya duwe kepinteran ngono. Ih kalau sing lanang lak ngene iki kluntah-kluntuh. Kuwi jenenge wong wedok sing ora ngerti rasa peli kemanusiaan. Malah saya elek tembunge. Manuh. Yo nek elek pancen kok ketok-ketok elek kuning. Apa mau apa? Jalan-jalan dikadik saya ya padak ora. Wis no aku wis lampung le gawe plau tak gawe susun loro. Iya Bapak. Banjur aku njaluk tulung gandeng susun ngisor mengko arep tak nggo tapa golek godhong Rodamala. Tak nggone semek anggonku mbangunake tapa Bapak. Oh iya. Wis mangsa bodho anggonmu golek pangupa jiwlantran prau iki wis pesthekno merga saka pangayoming Jawata Bapa Biyung sak keluarga mesti bakal pinaringan rejeki sing wuwuh beneh karo sing wis. Ayo muga-muga ngono ya matur nuwun kowe banjur bisa ngrigenke karo wong tuwa. Iya Bapak. Ya wis mengko tak golek godhong Rodamala nggone lemek ta apa. Ayo Biyung padha di nggoni lan para pawongan sing cumandha ana bengan iki supaya ngrewangi anggonmu nyatang prau. Wis pesthekno mesti bakal bisa wuwuh rezekimu. Jagat. Ya aku tak manut karo kowe ora Mes.
Toyota Luararas api rosot lintang kang kumedhap titi sonyo mati latri omrang kandaning puspita karenaning putianiro sang Dwijawara mrengeng singkating carita glis kang munggil kawi kocaping cumondhok wenten pertapan Talkondo. Sang Tapa Begawan Sentanu kang tatkala semana sami lenggah wenten madyaning pertapan kadhep ingkang abdi sekabat Puruncana. Lan ing kono Sang Tapa tansah momong marang ingkang putra Raden Dewabrata. Mangkara cipta renggani kang dringgawe sing ladi, ong bauna langking sinunggi datan awrat. Puruncana nuwun paring pangandika ing dawuh penemban. Usrada sakwentara aku kaya dene rengu pemanggi karana momonganmu. Iya putraku Dewabrata tansah tawang-tawang tangis ing mangka modhah kudu ketemu ibune. Monggo ibune tatkala semana wis kundur nang Kasidan Jati kaya ngapa rasane ingsun kaya dinocok braja rungih. Banjur aku kepengin mundhut wawasanmu kepiye anggone amambengi lan bisa nungkulake marang omonganmu aja nganti tansah mutah ketemu marang ibune Puruncana. Aduh, etripun mboten nama jubluk dhateng pangertosan ing abdi kepeksa dereng saged matur. Nanging kirang wicaksana menapa Sang Tapa? Jer paduka setunggaling pandhita ing winasis tertamtu agung anggenipun paring pengendikan lan agung ing kawicaksanan. Kados pundi momonganku Raden Dewabrata ampun ngantos tansah kayuyun wonten saklebeting pemanggih tansah kepengin pinanggih kaliyan ibunipun Mbak. Lama apa Dewabrata? Besok kapan aku bisa ketemu karo Cipu? Aduh nggih. Ya sesuk tak goleki ibumu nganti ketemu. Lho mangke tak takoni Cipu ning ngendika mesti ngono. Saiki ngene wae nek pancen lama ora iso goleki Cipu tak golekane dhewe. Aku kepengen mimik Cipu lama. Aja ya ngira aja saiki. Genti dina wae mengko tak goleki wis bareng-bareng kono. Senajan tumunggah gunung tumuning jurang. Ora ngomongake desa ngadesa kutha. Senajan pucuking gunung bakal tak jangkah supaya banyak bisa tinemu karo ibumu. Ah, ora ngandel.
saiki ngene wae pancen Rama Rasagung golek cipu Dewa Brata tak mlaku dhewe tak temandang dhewe tak golekane dhewe cipuku Rama. Pandhita Kinarya Wangsit Pindha Kumbang Nesepa madu sarining puspita sarining puspita sepisan aja ya aja saiki lan aja nganti Dewa Brata jumangkah dhewe tanpa Rama njaba akeh bebayane nggih. Akeh bebayane yes ben mung kali Rama gelem apa ora. Yen gelem ning aja saiki sesuk ganti wektu. Ora. Aku kudu ketemu cipu saiki Rama. Ya wis ngene wae pancen Rama Rasagung golek cipu Dewa Brata pamit tak golekane cipu kana ngendi cipu. Iki lakon apa Puruncana nyadeng dawuh penemban momonganmu banjur bablas jumangkah dhewe bakal golek ibune. Aduh saya keronta-ronta rasaku Puruncana. Aduh kula mboten saged matur penemban wis ngene wae pertapan tunggulen tak tututane momongan. Sarya langening kidung angidunging mangsa latri
mangsa latri binarung kegondo kang arum pindhap puspita mungging puri Permono munyo mangrangin sasongko gumingsir tinul remu padangi Nrajang tepasing Wanadewa sagritingan cala pasodadi Raden Dewabrata kang takol semana ambrung tanpa petuk oncat saking pertapan wujuping penggalih arsa ngupadi marangken ibu Dewi kanggo takol semanten saknyatane keng ibu kapundhut kundur dhateng kasedan jati amarga mandi sumpahe sang Begawan Sentanu takol semono kawistara pringatos jroning penggalih sang Tapa Begawan Sentanu anungka plajare ingkang putra Raden Dewabrata amarga ing kono jejering titah ya kalebu mustikaning titah sangka sungkaning galih tuwuh pangaribawa tumempu ing kayangan Suralaya la ing para Jawata marca padha katempuh goro-goro ing ngelangkung ageng mengko nek awake dhewe nututi mesti didukani oh ya kang dalan ya iya wajib ayo 70 nalikane roe dalu Kodeng prayitna semua eko balik Kang Nursita ingkang kawis cocok lajukli bermula sandi wonten
Madyaning ngono putra ing pertapan Giri Sarangan Bambang Palasara kang tata semula kasebo para Panakawan Kilurah Semar, Kilurah Petruk, Kilurah Nala Garing saha Kilurah Bagong tupi uringa piswane para Panakawan sigra gagi ngacani mangkono cipta renggane Sang Bagus Sang Mahayekti sawusnya sumeti mungging pacraban tangungani sangarga aragraning ngerti alon genyo angandika Kaki Semar kula Den ayo dadi kejut rasaning penggalih Kakang Semar para putra-putramu tak sigek anggone padha geguyun amarga pancen ana bab kang bakal tak wedharake marang Kaki Semar lan para putra-putra mboten menapa-menapa panjen kudu di ngoten nggih anak-anak kula niku nek ora dipenggak do ndladur ngelen. Nek do di kekarepan ora umum. Modal ora gablek. Nisengane do sak geleme dhewe ora. Nggih nyuwun ngapuni Ndana Palasara ngerti panjen. Niki kok rada mirunggan nggih mongko Sang Topa nggenipun semedi kok kados dene semene. Iya Petruk ora dadi apa. Kaki Lur. Sak bab panggonku ngenturake tapa wis paripurna nanging isih sak bab meneh. Miturut dawing Jawata aku kudu nglakoni tapa bisu Kaki. Kula kinten mulai badhe kundur sak menika jebul malah badhe nutukaken anggenipun tapa Ndara. Iya. Mula tak pundhut Kaki Semaran para putra-putra ayu padha sabiyantu. Rewang-rewang ana anggonku manekung marang panguwasaning Gusti kang ngakarya jagat. Bakal tak wiwiti tapa bisu. Oh, arek ngaten Petruk, Lun. Tapa bisu. Oke. Ngerti maksudnya tapa bisu? Nggih, sing cetha pokoke ora ngedalake lisan. Bener. Ana pengendikan apa wae ora kena padha dirungokke apa meneh kok wangsulan apa to semaur ora dibarengake. Iku laku tapa bisu. Nggih. Gareng iso bisu? Kulino. Kula pun latihan teng omah.
kagol kekapan ora dituruti bojo trimo bisu. Arek Bagong, sip kepiye? Ngerti bisu? Ngerti wae alah bisu ora ngerti. Aku wis kulino ning pasare. Oh. Mergo reso omong tenan lho. Ayo mung arep golek lantaran wong lena kuwi. Ngger aku meneng wae ora mau daleni. Ayo to, ayo. Moksa bodho. Anggonmu ngomong pendalam aku tak ngasuh sawentara. Asu. Bagong ini kan bapaknya asem tenan. Kok ngono kok ditokke ora. Untuk Semar kene ta rasa-rasane gurih. Nah. Ini. Kersanipun badhe dipun wiwiti anggenipun tapa bisu Den. Iya Petrus kono padha semene sak mentara bakal tak wiwiti nggonku tapa bisu. Arek ngaten. Saya dalu araras apiara sorot lintang kumedhap titi sonya madya latri lumrang gandaning puspita kacarita teka semana amiwiti tapa bisu sang Palasara kocapa kang layang ana jumantara ana wujuding emprit kalih jalu lan wanita uninga sang tapa mbangunaken tapa ingkang sigra mencok ana pasundulanira Dewa semua datan rinaos ajrih marang sang tapa mah kepara kerasan cumondhok wenten rikmanipun sang Palasara wiwit sangka unjal ngantos damel susuh usana emprit pawestri sampun nigan kalih sigra den ngremi wusana wus netes dados piyik kalih ewa sawusnya tiga netes dados piyik kalih emprit jaluan pawesti ora bisa ngrumpaka marang putrane malah kepara nilar saka susuhipun kawistara anjelih kepati sang piyik kekalih den tilar marang bapa biyungira saka pandring kepati sang piyik andari sang tapa begawan Palasara ya Bambang Palasara jugar nggenira andum tapa Lun lah kok dadi ngane-ane temen iki ana manuk emprit sak kloron padha mapan ana rikmaku wusana wiwit ngunjal gawe susuh nganti padha ngendhog ndoke padha ngremi banjur ing kono netes dadi piyik sak kloron nanging bareng ngerti ndhog wis dadi piyik emprit sak kloron rang rumpaka anake ora ngrumat marang turune kepara malah padha lunga iki karepe kepiye Petro piyik wah mesake ya Kang iki nangis wah dan saya ngeres wae kok kari kricik kok ora ngeres enggak kok iki pancen ora ngono-ngono wae sing dluwang wis mawon kari
Wah niku jan sembrono tenan. Niku jenenge emprit sing ora tanggung jawab panjen penyakit ora. Bisane mung manak karo gawe anak. Bareng ngerti anake dadi menungsa apa titah do mlayu. Setan ora sah nesu kuwi iki tiru kowe ra. Anggepe kene karo getem-getem ora. Ambok ngilo gitokmu kowe. Iya panjen dasar kepala nyoto. Bagus. Meledak pelintang mripatmu. Petro lun saya mesake banget piye sak kloron. Lah kersane pripun? Wis jajal tak tututne. Bapa biyunge lah kok dadi kebangetan emprit. Iki anakmu rumaten gelu iki njaluk pangan. Mesake aja musak karepmu dhewe. Ayo iki anakmu mongen emprit. Prite ora gelem mandeg malah kaya dene mbebida karo Palasara ora gelem wawuh marang anake Petro. Wah panjen jenggelke tenan. Piyik. Ora dolanan duit kok. Kuwi kok ya duit wis entek kono mau kok. Dinggo keruang bapak. Oh, manuk piye kok ngono kok. Ah, jadi mesake tenan kok. Piye wis lair dadi manuk turun kaya bapak mbone malah tanggung jawab ya. Lah iya. Petro, nun seksenono. Yen wektu kalunggan iki Palasara kepeksa Bramarkata. Aku ora trima marang lelakon emprit sak kloron kae Petro. Oh, anak ngoten. Kacarita. Saya wuwuh dukanira sang tapa Begawan Palasara. Ing kono ning emprit kalih datan bisa Darbi raos tanggel jawab marang turunira. Saengga ing kono susuh kang den nggeni marang piye kekalih. Den candhak marang Bambang Palasara kabuncang dawah tebih. Oyah nayuh Baskara titimangsa. Susuing emprit dawah ana madyaning mono. Benjang akhir tembe kodrating Jawata dadi negara kang aran negara Mbulu ketiga. Piye kekalih dawah tebih dawah ing wewengkon Kraton Ndrawati. Sambung carita besok yen tok ana kedadian Garuda milmu. Sigar ngumbat Gandewa sang Bambang Palasara merga sangka dukanira den tamaken marang emprit kekalih kang datan Darbi raos tanggel jawab tumama ana angganing emprit kekalih irang sipating
emprit ing kono salah kedadet Badar Sang Hyang Ratu lan Iwang Bathara Guru. Adikku bocah bagus pinter tenan eno anunge onanung enanung sampeyan iki jan apik ngarepe ning elek mburi kok Pak Bet elek yo Bet ning mburi kok sing pokok ngarep isih iso mencirit nanging. Iya lah kok bener. Ora dicatat mburi kok ya Pak. Lah iya. Iya kuwi ngati-ati nek metu lawang mburi nek ora kok rumati tenan dadi sawan. Dadi sawan ya. Kowe adikku Bathara Guru karo Narada. Iki Kakang Semar. Ya. Guru Kakang. Lah kok dadi kowe dadi emprot. Emprit kok emprot. Kuwi janjane apa sing kok gayuh banjur nggodha karo momonganku Palasara. Kakang Semar ulun bakal paring pengendikan dewi marang titah ulun Palasara. Ya wis kek kondho. Mangsa bodho anggonmu bakal paring wejangan Adi Guru. Encok Adi Guru ki sing mburi kae kok sampean. Ben. Arep tak tiru. Oh. Selengane kok menggugat karo perasaane wong asepuh. Kula ngaturaken pangabekti Pukulun iya Palasara Lun Tampa. Pukulun Narada kula ngaturaken pangabekti iya Palasara Ulun Tampa. Badhe nyadung dawuh Pukulun Palasara Ulun dinuta marang
iwang padha wenang isine besok jeneng kita bakal kawisuda minangka dadi langkeping dewa ing kayangan. Aduh kulun kasinggihan pukulun nanging isih ana sarana kang kudu kita tempuh. Sepisan jeneng kita kudu pinter palakrama lan bisa duwe turun. Sawise jeneng kita palakrama lan duwe turun, besok jeneng kita bakal nampa ganjaran kang agung. Bakal kawisuda minangka dadi jangkeping dewa. Kakang Semar, aku bakal kawisuda jumeneng minangka langkeping dewata. Nanging kudu pinter palakrama lan aku duwe turun kaki. Matur nuwun lah adikku utapaku tanah anune anak eno. Ya kono barongo man anggere esuk kang slupan kowe. Dadi sesuk mamaku Palasra bakal diwisuda dadi dewa ngono guru. Iya kakek. Ya tak trima. Nrodo tak trima. Iya kakek. Wis ra tak melu mayang wae aku. Jeleki tenan bapak. Lho ora lunga deruk. Mboten. Aja lunga. Ambak-ambing barang kaya ngene ning teguh irungmu iki minangka dadi pusaka. Oh, nggih. Pusaka kok mari njelehi Pak ora. Lah sranane anggone bakal antuk judu bisa palakrama lan oleh turun carane kepriwe? Di Hadi Bathara Guru. Kakang Ismaya Palasara kudu gelem nglakoni tapa anut kisi ing Bengawan Swilu Gangga. Lan engko tansah angulatana marang Teja Gurniti. Yen pancen ing kono ana pewujudan Teja, wujuding Teja Gurniti yaiku calon jatu krama kita Palasara. Kula ngestakaken dawuh pukulun wis mengkono wangsit ulun kondur makayangan. Kakang Semar kula semanggaken iki ngomong dhateng titah ulun pol. Ya tak esti apa wewangsanmu Bathara Guru. Aku nedha nrima. Sampeyan Semar kula nyuwun pamit ndherekaken dhateng Adi Permit. Ya sing ati-ati nggonmu momong po anak-anakku dhewe to. Tindak ngestoke dawuhe Adi kula Bathara Guru. Sampun saged palakrama. Sampeyan kok sampun. Rasa crikis. Sing dundang ki aku. Oh nggih. Kedahipun dipun nulatih wonten pundi tlonjongipun Teja Gurniti Den. Iya. Wis ayo tutna laguku anut kising Bengawan Swilu Gangga. Suwawi kula derek ikun.